nandur pari neng pinggir sumur, wong sak pandan sari panjang umur. Amin. Loh, iya toh. Nandur pari neng pinggir kali, wong sak pandan sari banyak rezeki. Amin. Nandur pari neng tengah sawah, wong sak pandan sari kabeh barokah. Amin. Dungo ape? Aku iya no deh. Endang. Nandur pari neng di. Neng sawah, neng sawah. Wong sak tanduri kok. Nyapul, lu masuk pinggirin renek seron. Renek, harus kabel. Nandur pari neng pinggir kali wes emang? Kali wes. Sing sisih? Sumur wes. Sing sisih tengah aku tak pergi kabeh. Masuk suwidik yang raiso. Beh, wangil karo yudoy. Nandur pari neng sumur wes? Wes. Nandur pari ojo pas gonsing peteng. Ya, urung tak? Iya, iya, iya. Urung, urung. Wong sak pandan sari, mugo-mugo meteng bareng. Oh,